O I A O I A O I. Apa to? Lah yo nyanyi sambil mengaji. Nadane Mas. Bismillah. O I A O I A O I. Iki lho ngajine. Lah iki mau ikra siji lho Mas. Lah kowe Alif domah U, alif kasroh I, alif fathah A. O I A O I A O I. Lagune apa? sembarang. Iwak bandeng ono iwak sepat bercuma ganteng nek ra tau sholat. Oh, berarti iso kabeh. Iso sembarang.